Nun sewu Bapak Ibu, pun nate ngertos dereng, pun nate pirsa dereng Mas Dalang Akbar niku pacaran. Pun nate kalih kinten. Kok ngerti ya. Padahal niku dienggo meneng-meneng lho Bu niku. Meneng-meneng mangklekmu. Bojo dalang iki kapan meneh? Ayo kono. Jane pacarku ya dalang lho. Lemok wis to, ayo. Wis kono. Kon ngapa iki kon ngapa? Aku wedi nek diomongne. Diomongne sapa? Diomongne yangku. Ndi? Oh, kowe pacare Soleh Akbar ya. Iya. Kandhane kok. Ya, semoga buat yang disunat Mas Akbar semoga menjadi keluarga yang sakinah ya. Sunat atau sakinah mawaddah. Maksudku ya kuwi. Semoga Mas Akbar yang dikitan semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua. Kula wonten dawuh. Ora ana sagebyaring caleret. Sekipu kok wis mati. Sampun kemawon. Mati mbok apake? Kula cokot gulunipun. Lho. Piye to iki ganteng-ganteng kok nyokotan lho iki. Pancen kowe iki keturunan Pringgondani, kowe iki keturunane buta. Ning wujudmu kuwi ganteng, wujudmu kuwi bagus. Kowe ora entuk nyokot. Kula mboten angsal. Ora entuk nyokot, ning ngemut oleh. Lagi benten beda nyokot kalih ngemut ya beda no. Wong wis gerang ora iso bedakne nek nyokot ki kena untu nek ngemut ya ora kena untu ngono. Lah lajeng caranipun mejahi mengsah kados pundi? Kowe duweni pusaka kang mbok rasuk utawa kinarya sandanganmu. Lajeng caranipun kados pundi? Mumbula langit candhak sirahe. Pluntir gulune ing kono ratune Sekipu ya kuwi Kala Pracona bakal tumekeng sirna. Nyuwun bawit. Campuh
ngaturake panuwun Gatotkaca. Pranyata jeneng kita satriya kang sekti kalintang jayaning aprang. Awit gedene lelabuhanmu marang dewa sumrambahe marang kahyangan Suralaya. Ulun janji marang jeneng kita Gatotkaca. Bathara Guru janji lamun jeneng kita besok pinilih dadi ratu. Lamun Gatotkaca pinercaya dening lapisane para kawula dasih. Para dewa janji bakal paring kawruh kaprajan tumrap jeneng kita Gatotkaca. Minangka dadi sangu anggon kita besok bakal mranata negara lan ngayomi para kawula dasih Gatotkaca. Prataruna hangudya Samestara nangkasaku ing dumadi marsuci ekawro kang akeh gunane bisane sembata raden dadi kaya mangkono kang dadi gancare Semar Badranaya. Nggih, Gus. Ya, Po. Gatotkaca nganti lali mbok menawa para dewa nate janji bakal paring kawruh kaprajan marang aku. Awit Gatotkaca biyen wis tau labuh labet marang kahyangan Suralaya. Pramila niku sumangga sakniki dipun tagih janjinipun para dewa. Banjur kepriye seranane anggonku bakal nagih janjine para dewa Semar kanthi sarana teteki Ayoga Brata sesirih cegah dahar kelawan guling. Tur malihipun ratu tawi sipating pemimpin niku kudu kuat prihatine, kudu banter kang dadi tirakate. Dimen boten wonten suket godhong ingkang nyrimpeti krikil watu sing nyandungi lelakon sampeyan. Mangkono Semar. Inggih. Yo, Gatotkaca manut Yai. Sumangga kula kanthi mlebet wonten madyaning wana Parasara, alas Parasara. Tapa Brata nyedhak kaliyan sing kuwasa. Mangesti sawiji mring Gusti Kang Maha Suci. Sisan damel nagih dumateng janjinipun para dewa. Barengi sintrang samirana. Mugi-mugi anggen paduka dados aratu ing pringgondani kalisa saking Sambikala menapa kemawon, Gus. Sintrang samirana pipiring ware kandikan guru ing barang silutun ing manan lumaka ing lakon. Sintrang samirana pipiring ware kandikan guru ing barang
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Duh, anakku sing ayu dhewe, anakku sing denok deblong, anakku sing ayu, sing setinik-tinik limbuk. Ana dawuhmu apa yung nimbali karo anakmu aku? Leren sawetara ya nok, makaten ya mak. Nganggo unjal ambekan, ora lali aku Kang Sarta kowe, angka 1 ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Kejaba mung ucapan dan ungkapan puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murebeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa nduk. Ngono ya, Mak. Kang wis malembarake keberkahan Kang Sarta kenikmatan, becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Saengga bengi iki aku Kang Sarta kowe sak rombongan bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Ngono ya, Mak. Ya. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa? Ngene ya, Nak. Iki wis menjadi agenda rutin tiap tahun. Oh, agenda rutin tiap tahun. Adicarane apa, Mak? Adicarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi adicara bersih dusun. Oh ngono. Sing duwe gawe dusun. Oh ya. Bersih dusun sedekah bumi. Utawa ana sing ngarani nyadranan ngono kae. Iya. Dusun ngendi? Dusun Tempel Kang Sarta Ndaleman, Desane Patran Rejo, Kecamatane Mbrebek, Kadipaten Nganjuk. Oh ngono ya, Mak. Iya. Ngestokake dawuh wis kaleksanan. Mula awake dhewe sowan mrene sak rombongan. Wis sak pantese, wis sak trepe lan wis sak majipe. Iya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Oh ngono ya, Mak. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk dumateng sapa, Mak? Kunjuk dumateng nuwun inggih menika Ketua Panitia. Oh, Ketua Panitia. Bapak Kasun Dusun Tempel Ndaleman sing dipangarasani dening Bapak Solekan. Ngono. Uga terima kasih yang sangat banyak untuk seluruh panitia yang sudah ikut andil terselenggaranya pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Sing dipandegani uga kelawan Bapak Kasun, dipandegani kelawan Ketua Panitia ya kuwi Bapak Solekan. Bapak Solekan nggih. Uga ngaturake panuwun, Nak. Ngono. Karo Ketua Pelaksana. Oh ngono. Ya. Ketua pelaksanane kancane awake dhewe ya kuwi Kang Mas Roni. Oh, Kang Mas Roni. Ya ngestokke dawuh. Awake dhewe rene nggur nggawa wayang gamelan pengrawit sinden. Panggung terop Kang Sartoson Buang wis dicepake karo Kang Mas awake dhewe Mas Roni. Ngaturke panuwun. Iki wis menjadi agenda rutin tiap tahunnya. Sudah menjadi agenda rutin tiap tahunnya, no. Kira-kira nek ora kleru awake dhewe sowan ning Tempel Ndaleman kene wis rambah kaping pira? Nek ora kleru nek ku ngitung wis ping 4 iki, no. Oh, wis ping 4. Wis ping 4 tanpa pedhot. Fa insyaallah nek ora kleru anggonku ngitung ping 4. Oh, ping 4. Parandene warga masyarakat Tempel Ndaleman ora ana bosen-bosene, ora ana jeleh-jelehe karo awake dhewe Sanggar Seni Astabrata ya, Mak. Nadyan to wis marambah makaping-kaping awake dhewe sowan rene ping 4 iki, ning tidak mengurangi semangate. Oh ngono. Ketitik wiwit sore antusias Kang Sarta apresiasine para warga masyarakat kang lenggah ana ing Tempel Ndaleman patut diacungi jempol 2. Oh ngono. Iya. Para bakul sing mengais rejeki uga melu kecipratan rejeki. Bakule akeh, bakule ya pirang-pirang, melu seneng, melu bungah, melu bombong. Oh ngono.
ping papat nyang tempel daleman. Oh ngono dadi alasane awake dhewe kok disowan kirene ping 4 tegese alasane angka 1 ya kuwi saking tresnane warga masyarakat tempel daleman karo awake dhewe sak kanca. Alasan nomor 1 awake dhewe ping 4 mrene tanpa pedhot. Angka loro aku nek karo Mas Roni kuwi wis kenal, wong liya manjing dadi sedulur. Oh ngono. Dadi perkara rega kuwi iso diatur. Dadi angka 1 alasane mergo saking tresnane warga masyarakat tempel daleman. Angka 2 aku nek wis karo Mas Roni kuwi wis wong liya manjing dadi sedulur. Oh ngono. Alasan angka 3 awake dhewe sowan rene iso ping 4 iki mergo nyat kene golek sing murah no. Oh iya. Ya, lah ya mula sing dijokne Roni Gareng kuwi ya. Roni Gareng yang omahe dhewe. Ben taun mesti nangis. Ya. Nangis kok rutin tiap tahun lho ya. Lah ya ora apa-apa wong ternyatane seni kuwi nek dituku larang ning nek dijaluk murah. Lah iya mak iya ngestokke dawuh. Dadi ki awake dhewe wis ora nggawa apa-apa panggung terop sak lektinge wis dicepake. Lah iya alhamdulillah ya. Iso sowan mrene neh nglumpukke balung pisah karo warga masyarakat ana ing laladan tempel daleman ya mak. Iki ya kanca-kanca ora leren wiwit tanggal 19. Ya 19 wingi nek ora kleru awake dhewe main ning laladan Bojonegoro. Oh Bojonegoro. Terus wingi nyang Macanan ya luar biasa. Terus bengi iki ya penontone ya luwih luar biasa. Oh ngono mak. Alhamdulillah. Kudu tetep semangat. Jadwal wulan Juni awake dhewe jadwal wulan Juni sing ning Nganjuk ya kari bengi iki. Oh, jadwal bulan Juni sing ana wilayah Kabupaten Nganjuk kari bengi iki. Lah bar iki nyang ndi? Loh, nek masyarakat tempel daleman po masyarakat Nganjuk pengen nyusul ora apa-apa tanggal 26 aku karo Astabrata ya wayangan. Oh ngono. Nek pengen nyusul monggo nyusul ora apa-apa. Kuwi malah bertabur bintang tamu akeh no. Oh tanggal 26 nang ndi? Nyang Tegal Drimo Banyuwangi. Oh ya. Nonton wayang po minggat wis jane kok. Mbok kon rono. Lho mbok menawa? Iya. Pas nganggur ya. Iya mak iya ngestokke dawuh. Sesuk leren. Kudu semangat awake dhewe, semangat. Wong nampa kapercayan kuwi abot sanggane, mula kudu yen wis kadung nampa kapercayan utawa netepi tembung saguh, kudu digunakake kanthi bener becik. Oh sing sak apik-apike. Iya. Ya wis ya ana awake dhewe ning kene ya wis ngrumangsani mrica kecut paribasane sak uni-unine. Anggone 4 tahun kok paring lelipur ana warga masyarakat tempel daleman kok ana klera-klerune awake dhewe nyuwun diagung pangapura. Oh ngono. Mergo awake dhewe iki ya niate ora ana liya. Siji golek dulur, sakliyane golek rejeki. Angka 2 niate ya paring lelipur. Dadi awake dhewe sak kanca sanggar seni Astabrata kuwi ngrumangsani seniman isih junior. Oh ngono. Isih akeh kekurangane tinimbang keluwiyane. Oh ngono. Isih perlu belajar akeh. Nanging yen wis warga masyarakat tempel daleman tresnani awake dhewe lair tumusing batin, mila kula ngaturaken panuwun dumateng warga masyarakat tempel daleman mriki. Iya. Yen ana klera-kleru nyuwun pangapura. Berkarya sak mampune, sak gaduking nalar, sak kadaring lampah. Didasari ya kuwi kanthi wewaton asor tan hanggunggung diri, ngalah ora ngalap menang, kebak rasa pangapura. Iya mak iya ngestokake dawuh. Sing baku, sing luwih baku kang sing luwih wigati awake dhewe sowan ana tempel daleman kene nderek memuji ya nok, memuja lan memuji ndongake. Ora iso matur akeh-akeh
bisane mung ndongake. Iya, Muga-muga sakrampunge seluruh rangkaian adicara bersih dusun utawa sedekah bumi kang digelar dening para warga masyarakat ana ing laladan dusun tempel lan dusun daleman. Dusun tempel lan daleman dadya dusun kang Baldatun Toyebatun Warapun Gofur Gemah Ripah Lojinawi Kertotata Turaharja Murah Sandang Klawan Pangan Cinaketok ing kamulyan tinebihna saka bencana alam. Amin amin amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Sing dipuji pancen kaya mangkono. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Maulana Muhammadin Hadatul Mu'minin Sholatan Daimatan Bidalagi Mulkilai Tompo hati iku lima sawanatin Kabeh pisan maca Quran samanane Kabeh pindho surat ngilakanana Kabeh telu kang saleh kumpulana Kabeh papat peteng ira ingkang luwih Kabeh lima zikir wengi ingkang suwe Sakabeh sapa bisa lakoni Insyaallah Gusti Allah ngijabahi ayo yo. Hey. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Daimatan Bidalagi Mulkilai Tompo hati iku lima sawanatin Kabeh bisa maca Quran samanane Kabeh pintu salat wengi lakonana Kabeh telu wongan salat kumpulana Kabeh papat wonten ira ingkang luwih Kabeh lima zikir wengi ingkang suwe Sekali lagi Mas Arya. Iya. Oh. Hop ha hi. Sowan komplit kanca-kanca kang kagabung dening
Paguyuban Sanggar Seni Astabrata mijil saka Jalan Mastrip 2 Gandung Kidul, Kecamatan Nganjuk, Kadipaten Nganjuk. Ya, kanca-kanca pengerawit komplit, kanca-kanca mbak-mbak, adik-adik Waranggono utawa Swaramati komplit no. Ya, dijumbuhke karo semangate para warga masyarakat ana ing laladan tempel daleman. Oh, ngono ya, Mak. Ya. Apa meneh iki uga di live streaming. Oh, di live streaming. Di live streaming lumantar channel YouTube ya kuwi Astabrata Media. Oh ya, dimonitor wong sak donya kabeh iso mirsani ya kuwi anggone para warga masyarakat tempel daleman. Ngenekake adicara bersih dusun utawa sedekah bumi pancen kapara nyata no. Oh ya, ya. Ngetokake dawuh menyelam sambil minum air iki ana layang kang tumibeng pangkon diwaca alon-alon. Assalamualaikum Mas Dalang kula saking Pak Sabin nyuwun gending nuwun inggih menika podang kuning ngrajakan Banyuwangi kalian Sriuning. Ngono ngono ana meneh iki mau permintaan lumantar WhatsApp. Ya kuwi kanca-kanca FMA. Oh, FMA. Penggemare kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata ya kuwi fan militan Astabrata utawa FMA. Ya, sing uga ikut memonitor pagelaran wayang pada malam hari ini request Imbangono Katresnanku. Oh, ngono. Ya dikendoni dhisik sadurunge iki uga ana Mbak Yuku utawa ibuku Mbak Lucy Brahman kang mijil saka Ponorogo nanging luwih dhisik sak tembang kanggo ngendoni swasana. Oh ngono ya Mak. Luwih dhisik diaturke sing alanggam-langgaman ya kuwi Imbangono Katresnanku. Oh ngono. Ya. Karya Ki Sri Susilo Tengkleng kang mijil saka Boyolali no. Oh ya. Ya. Dipinangkani dibawani luwih dhisik. Bawane Mardika. Ya. Maka Mas Heru Linantang kula aturi nyarirani bawanipun mengko sing nyarirani langgame karben ya kuwi Dik Yovika Listiarisma kang mijil saka Kota Ngawiramah. Oh ya. Ya ngestokke dawuh. Maka Mas Heru gremet-gremet maton slamet sareh-sareh waton pikoleh. Monggo Mas. Kangen kutan po upama mung sliramu kang dadi talanging ati. Tembang menika nggih kula kintunaken untuk seluruh panitia sing dipangarsani karo Pak Kasun. Dadiya jampi sayah tombo kesel lan uga sing memonitor lumantar channel YouTube. Nggo kanca lek-lekan no. Lajeng Mas. Wes suwe anggonku nunggu nanging tansah ngleledha ngelingono rikala dina kapungkur sliramu nate janji Andika. Ya terus tresna lahir terus sing batin. Mbak Yovika jumeneng Mbak. Terus.
Wilujeng dalu selamat malam Cahayu. Oke, selamat malam Mas Dalang. 3 hari berturut-turut pentas ora capek to Ayu? Alhamdulillah mboten niki kita saya semangat. Semangat luar biasa nggih. Luar biasa. Niki wonten permintaan saking kanca-kanca lan sedulur-sedulur FM Ando. Nggih. Fan militan Astabrata yang memonitor di live streaming Astabrata media. Tembange imbang ana Katresnanku. Ayo. Karya Ki Sri Susilo ta? Tengkleng. Tengkleng ayam. Yo langsung buka celuk wae wong ayu. Coba kaya ngapa? Saben dina mung ngalamun jroning sepi samud amun tansah katulu wayangan mudah kang mas. Dasar sinden ayu gede dhuwur manis lencir kuning suarane ya apik suarane becik mindah bejane besok sing dadi bojone lah ya Amin ya Allah. iya Panjenengan niku to Mas. kok aku lho Nek ngelem kula ngoten niku ampun sanget-sanget. lho yo ngelem mengapresiasi ora apa-apa Mari mengke irung kula mekrok Mas. ora apa-apa Jenengan niku nggih luar biasa lho Mas. luar biasane piye Nduk Janjanipun kula niku diam-diam juga mengidolakan panjenengan lho Mas. Nggih. Kok iso ngidolakne aku? Apane yang diidolakan itu apanya, Bu? Lah nggih to, dalang muda. Piyantune niku ganteng. Terus manis. Terus dhuwur. Wayangane niku nggih sae, wasis, besus, sacet buat beras-beras. Niku. Terus kula niku nggih Mas. Napa? Janjanipun mengamati personalitine Mas Akbar iku jenenge nggih good people. Wah. Good people aja nganggo bahasa sing angel-angel. Maksudnya baik ngoten Mas. Anu lho, Lucy Brahman wong Ponorogo ndak ero lho, good people iki apa ngono lho. Maksudnya orang baik. Orang baik, berkepribadian baik, kalem, sopan, alim, soleh, ngoten niku Mas. Kok iso pujian sak donya mbok kelumpukne ning aku. Gitu. Aku ngelem sampeyan jare sampeyan ngomong irunge mekrok. Sampeyan ngelem aku engko jariku lho sing mekrok aku. Lah kula timbang kula empet lho Mas. Nek pun ndur panggung tak brolne sisan to. Nggih, yo ngluwung ngono no. Mergo arep ngomong apa, arep saran apa, kritik apa utawa memuji apa ki luwung ning panggung. Mergo aku ngrumangsani nek karo sampeyan utawa sinden-sinden Astabrata lainnya ki ora tau petuke yo ngir ning panggung. Instruksi Pak Dalang. Buatel aku ora nyauri aku. Dan sik ta ki rok dipajake wis omong iki lho. Aku ora betah kok. Ora betah ngapa? Lah aku iri no. Lah napa? Aku lek ngeruh wong dalang ganteng karo sinden ayu ki gemes. Aku nek jan panitia kok yo ngerti aku ngono. Golek bintang tamu kok yo Lucy Brahman. Heeh, penyebabe apa? Nyepaki mbah timbah nombah ro ning mburi santri duet karo aku. Lah aku ngerti aku jenengan jejer wong loro masalah. Aku wis ora betah. Nduk tak omongi. Pak Dalang ki adekane kan kurdebok ya. Ganteng kaya ngapa, pinter kaya ngapa, duwite akeh kaya ngapa, ora wani lek ra mbok cedhaki. Gandrungen. Ngono lho. Saiki ra masalah wong wedok iki sing agresif. Ngono los dol iki nang dhuwur panggung Mas Akbar milih. Taran-taran penonton sik, Mbak Yovika ngomong jejeri kula pareng mboten, Bu? Lah, pareng anu atiku sing ser-seran. Totalitas kerja ngerti ya. Lah nang dhuwur panggung Mas Akbar milih umum. Iya. Sik to aku nek diarani milih umum aku medun panggung dirayah ibu-ibu. Pas ning dhuwur panggung. Oh dhuwur ya. Iya. Rada nyedhek ta. Berarti kula nyedaki dalange niki. Lah ya oleh lolos. Nyapa? Langgame terusno karo lu duduk sini. Jenengan los mboten? Los. Njajal tak matne suaramu kaya ngapa? Jare irungmu mekrok-mekroke kaya ngapa? Iya. Nun sewu lho, Mas. Ayo ora apa-apa. Bocah lek ra dingonokne kok ora wani-wani. Kula niku
Kula niku isinan, Bu. Manahe kula niku nggih cahe icin ngoten lho, icin ngoten. Sing wedok icinan kula nggih icinan. Lah terus dadine kapan lek kabeh isin-isinan? Ayo, jajal terusno. Tok-tok maneh niki jare dadi kalau di atas panggung itu tidak apa-apa. Mitra Mitra kerja. kerja. Piye? Radi mriki lho, Mas. Kok adoh-adoh meni napa? Lah ngono kuwi lho. Lah ngono lho. Atine wong lanang di sing ra gogloh mbok radi mriki lho. Ngono ya aku wis bayangne lho Mbak Lucy. Bayangne nek wis duwe bojo ngono lho. Oh turune singkur-singkuran radi mriki to Mas ngono bae. Rasane wong lanang ora yo ner ngono kuwi. Apane sing ner-ner? Atine. Yovika, Dalem. sandingen to. Kula mriki rodok jejer ngono ge. Omongono HP-ne kon dekekne lek ning dhuwur panggung ge. Mas HP-ne diseler riye. Lah urung-urung kok sinyale metu wisan. Lah siap bluetooth. Oh iya. Nembang kok tak matne, aku sebagai jurinya. Ya. Mongko tekan ya. Yo jajal. Napa jenengan sing nembang? Oh, ndak usah kamu aja. Sinden ditekane kene nggur nembang. Sampean aja kamu aja. Mongko Kang Mas katresnanku. Maju. Tegak maju. Ngono lho. Bisa Apa ya kaya ngono to diajeng ngono lho. Dalah kok diewer-ewer. Tak korbanake. Sekali lagi Mas Arya. Ning kene wae. Ning kene aja pindah. Penak bae, Mbak. Iki lho nyawang gambar awake dhewe ning layar iki lho, Nok. Nggih. Mas Akbar. Dalem wong ayu. Kula niku jan tresno sangat kalian panjenengan lho, Mas. Padha ya iki. Ayo. Saben dina mengalami jroning sepi samun namung tansah kadulu wewayanganmu duh Kang Mas wong bagus Linalitan bisa lali saya hangra orojit ati Temok janggute. Rawan. laliwang dulu namung kumantil ing padha mengenitra iki lho Mbak Lucy iki lho kaya ngene lho tenan piye lho kaya ngene iki lho apa ngene iki apa lha iki wis kok janggute kene to misake katresnan jati amung mangkono piye katresnanmu piye aku mbok kongkon Mbak Mau. Aku mbok kon jawil janggute to. Rata jawil-jawil to. Lah kok kono sing janggut sing jawil sik ono to. Aku yo ngono. Umpama aku dadi Yovika, dhe bojo menemen ndak tak geret sing aku. kula nggih anu kesupen ora ndang tak juabut sisan janggote. Ngono anakno. Salahe wong lanang kok klemar-klemar. Lah nggih yo, wong ingah-ingih lho. Ke anjing.
Jangan dong. Terusna. Yo siji lolok-lolok karo ingah-ingi. Ayo. Teko di Mas. Tekan lolok. Yo, ayo. Mongko kang emas katresnanku bebasane tan bisa Sunduk lan prasetyaku tak korban jiwa lan raga. Bagaimana Ibu Juri? Good, luar biasa. Menjadi sindanya Mas Akbar sing ganteng iki kudu kuat mental kaya pean ki. Kuat ndablek. Dadi Nduk, ya Vika tak omongi. Mas Akbar kuwi mbok jawe lora kowe ki ya panggah diujat. Mumpung ning kono ya jare aku sendang remeten tangane. Wis ngono. Kula niku ning ngrempet-ngrempet sing suwe-suwe malah sing keringetan kula. Iki lho kat mau tanganku wis ngempet keringet, pales. Ora apa-apa mumpung ning dhuwur panggung nyapolos. Lah mbok sinden papat iki lho kung kroyok Akbar ora apa-apa. Lah kula niku dasare niku nek jejer kalih tiyang kakongan dereng mboten ate. Sing tok aku didemek janggutku kok jarekku telesi nyapa ya kok. Nyapa ta, Bar? Kekuatan aku Kekuatan aku apa ngompol? Ngompol lho Mas. Ora, Nduk. Sampeyan mau gak pempesan no? Ora. Mangsane. Makasih ya, Nduk. Nggih. Aja kapok. Apa nih? Yo nek Lembang mesti. Ya. Luar biasa. Ngono iki lho. Modelan kok diewer-ewer kon rono lagi bengi iki. Lah ya. Luar biasa. Sudah katur permintaan dari FMA Imbang Ngono Katresnanku. Ayo. Saiki yo sing dianti-anti Mbak Lucy. Ayo jumeneng Mbak Yu. Jumeneng coba kayak apa? Disepoti, Cok. Hey. Wilujeng dalu Mbak Lucy Brahman. Wilujeng dalu di Mas Akbar. Syahalan. Wah salah. Jenenge kok angel. Ayo, Syahalan. Kiai Kang Bagus dalang kondang kebanggaan bumi Jawa Timur khususnya Kiai Nganjuk. Amin. Saya ikut bangga dan selalu berdoa semoga Jawa Timur selalu melahirkan dalang-dalang muda yang hebat seperti Mas Akbar. Tepuk tangan. Amin ya rabbal alamin. Mulai tahun ini sampai ngatos sakniki penonton Nganjuk is the best nomor 1 se-Jawa Timur. Amin. Lek mirsani wayang selalu kathah sangat penonton. Terus piyai juga pecinta budaya terutama seneng nguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan. Leres Mbak Lucy. Contohnya setiap hari selalu ada wayang di Kabupaten Nganjuk. Nggih. Dicaosi lakon ya purun. Guyonan nggih purun. Lagu-lagu napa maneh. Nggih, luar Ngeten lho, biasa. panjenengan lahir di kota Kabupaten Nganjuk lagi bangga. Nggih bangga. Leres. Kula luwih bangga melih dalu niki. Kok bangga? Pripun? Sak drimo pirang RT ya kene? 4 RT napa 6 RT? Cuma 6 RT lho iki. Sak dukuh lho iki. Wayangan bentaun sampai ping 12. Ping 4, Mbak.
anu, ya maksudnya jenengan sing ping 4 jare lek muni ping 12 Oh ya. Omonge Pak Jumadi. Nggih, nek kula ping 4 nggih. Jenengan ping 4 Iya. alhamdulillah aku pisan iki sekan. Oh iya. Lah ngono ya padha-padha awakmu mau. Kok ngaten? Sik pisane ditangisi Pak Roni. Kemang ngomongnya bentau nok nangis. Kok padha aku ya ngono. Padahal iki solar munda lho Kak, aku ya ngono. Pokoke tulung. Ngerti lek Lucy Brahman rupane judes kaya iblis, tapi lek babakan duit ora mentalan. Ora mentalan. Apa maneh nek kur 6 RT patang RT luar biasa kok wis iso wayangan sak dusun kaya ngene iki hebat. Hebat. Mongko ngundang Mas Akbar iki gak titik ragate gitu. Nggih. Nek aku bengi ya njaluk tak kancane mek sore tok le. Yo, ya. Alhamdulillah terus yang bikin bangga lagi sing rawuh niku ditunggoni Bapak Lurah-lurah kuatah sak kecamatan pun niki Berbek. Terus Bapak Camat katanya rawuh nggih Bapak? Nggih. Alhamdulillah Bapak Kapolsek nggih rawuh ketemu. Rawuh. Masya Allah luar biasa. Pak Lurah ingkang pundi? Pundi Pak Lurah? Masalah sing rasukane abret niku masalah benjing kelurahan jeng napa Pak wayangane Pak. Sehat nggih Pak Lurah, semangat selalu. Mas Akbar. Kados pundi? Jenengan ki kok dalang ora tau leren. Nggih, maksudnya pripun maksudnya? Dalang saben bengi ki tanggapan duitmu ya arep mbok nggih apa? Lho. Kayak terus tak tekoni saiki. Piye? Wong urip ki sing digoleki apa? Lho, wong urip niku sing digoleki atine ayem. Atine tentrem. Salah. Karir. Salah. Bojo wis. Kowe nyambut gawe kaya ngono ki lho mbok goleki apa yo an? Ya ben sukses. Alah salah. Yo ben iso bangun omah dhewe. Alah kadoan. Lho, kok iso kadoan ya? Wong urip ki sing digoleki kuwi bolongan. Ora percaya teko Pak Lurah Mbah Mboten Pak Camat sing rawuh kae. Sik to, apa ki meng peh aku terus karo Yovika terus wong urip digoleki apa malah bolongan. Ora mek kuwi tok, sampean contone. Contone. Sugih delok tengkas duwe omah, ya ta, duwe omah dhewe. Tuku omah dhewe. Tuku omah dhewe lek ora nek bolongane metumu kok ndi? Kok iso mblobos saka dhuwur? Hah? Duwe motor apik, mobil apik. Tumpakmu mobil mewah buntet renek mok lawange arep nyopir kok ndi kowe? Numpak ning dhuwur tuabrak gase. Ambak gur sak bolongan ya penting ya Mbak Lucy. Ambak sak bolongan iki ya penting. Masamu. Terus upamane bojo ayu. Lho bojo buntet to, ora nek bolongane lah bingung kowe. Nek mung goleki piye? Ayu-ayune kaya Yovika kaya ngono kuwi. Ah, Yovika nek buntet kek ruwet ora duwe rai. Yo ora duwe muka ngono kok. Lho, iya tau lah wong ayu-ayu lek gak duwe bolongan ya apa ya Pak ya? Nggih, betul. Heeh, leres. Ya tegese ya. Tegese pripun? Ora nek lawange ya bingung. Bingung. Nah, ngono lho wong urip iki digoleki ngono kuwi mau. Kok ado-ado. Apa lek mung ngarani? Apa? Apa lek mung ngarani mau? Sing ndi? Urip iki digoleki apa? Karir. Aduh, men ya wis ku malu golek ana bolongan. Goleki bolongan. Iya. Ambak gur sak bolongan ya penting ya, Mbak. Penting lho. Upamane ya, Mbak, upamane. Bolongan lambean ki mangan Oh lho. iya, irung. Terus ku nggih mendengarkan kuping lho. Meripat. Lho golek pilek lho ndeler ngono kae metu ngendi ya metu bolongan. Arep nguyuh. Lah, kowe ora ndek bolongan ngono amu ning ndi? Ayo. Kok arep ngotor kok ngene. Kok cangkem ya elek ya? Elek. Mosok cangkem kok pesing. Iya. Yo. Ngono lho, iki yo sajake nek manten anyar barang kowe gak pengen ngene. Oh iya, pesek sindenku wis payu siji. Aku dek ben nyerono, tak wae kejutan wis. Pokoke lek aku longgar mbok sapa dadi manten aku teko. Anggota Astabrata siapapun yang anu mesti teko. Lah aku kan selalu cinta sama kamu seperti anakku sendiri. Karo papamu aku ya wis plek, karo mamahmu ya plek. Amin. Ngono lho Le. Iya to. Kowe gak pengen ngene iki terus kapan lek menututi? Heru bareng kuwi ra isin kowe. Heru. Sik to, Mbak, aku itu perlu memperbanyak ilmu untuk besok menjadi bekal rumah tangga. Kowe takon Sing tak buayangne akeh, Mbak. Apa-apa? Upamane. Sing kok wedeni apa? Sok rabi. Lek rumah tangga toh. Rabi. Secara ekonomi mesti kamu sudah mapan. Sing kok wedeni apa? Ekonomi wis anu lah, umumane anu iso digoleki bareng-bareng. Bareng-bareng, iya. Upamane terus sok bojoku, aku duwe bojo. Sik aja muni bareng-bareng, Cek. Wong lanang saiki kudu duwe modal sik, Le. Lho, lah iya no. Iya, kudu duwe modal sik baru golek bareng-bareng. Heeh. Iya, terus bareng. Terus umamane ya, Mbak. Iya. Wis rabi tenan. Iya. Des.
Untuk 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun. Pamane aku pengen kuwi duwe anake jane akeh, Mbak. Aku pengen anakku 12 sok. Wah, salah lah. Iya le, bener. 12 kuwi lek iso ndalang kabeh kuwi ndang tambah dadi milioner. Iya. Dadi momo duwe anak 12. Kuwi momo tanggapan luar pulau, tanggapan adoh ki ora usah ngejak Astabrata wis anake kabeh jan. Iya betul. Family 100. Keluarga family 100 ya. Terus upamane ngene, Mbak. Upamane duwe buayangan duwe anak 12. Dulalak naudzubillahi min dzalik, naudzubillahi min dzalik. Kok terus dilalae ora duwe anak. Oh, naudzubillahi min dzalik. Iya. Naudzubillahi duwe anak. Ngono ya apa aku kudu rabineh apa piye, Mbak? Alah gam aja le. Lho, rabineh gak oleh. Anu aja kekean bojo dalang. Anu ngenes ndang mate. Gampang kuwi rasa bingung aku ndek resepe ke. Resepe pripun? Ala wong randang kagungan putra to? Anu pengen ndang meteng to gampang no? Apa kuwi? Diurut. Oh, pijet. Ora diurut. Urut iki pripun? Ya tegese pamo ngene iki RT 1 teko 15 urutno kabeh kok lak bojomu ndang meteng. Dino iki RT 1 dina 2 RT iki ha no? Sik tok kuwi jane bojo apa sego berkat. Diurut ini Mas. Alhamdulillah Mas Akbar lah piye? Lah kok mate kok ngono to RT 1 to RT 5 diurutne lakune bojomu ngene ngene. Ora usah wedi le. Wong bebrayan itu wis nemu rezeki dhewe-dhewe dan doa yang terbaik semoga disegerakan. Amin. Ini sok ndongakne pesek sing lagi rabi iki. Muga-muga ndang meteng. Wis iya ndang los ngono. Langsung wae sek ora usah suwe-suwe. Wis lasah ngono kuwi kaya dicontoni Mbak Lucy kan iso to. Lek sing lanang ki pasif sing wedok kudu agresif. Ya ngono lho. Sedangkan mendino tanto Mas ngono ya. Kaya aku lho, setahun manak loro. Aku ijan mbok ijo sandale meteng nek. Gumun aku ya an. Ono aneh apa ning sikil. Ngapunten iki terima kasih saya ucapkan kepada warga masyarakat Dukuh Tempel Daleman Desa Patran Rejo luar biasa. Semoga sedaya atas jerih panjenengan sedaya dipun paringi ganjaran saking Gusti Allah. Amin. Piyai Dusuh Tempel tansah diparingi ketentreman, kesehatan, panjang yuswa sedayanipun. Nggih, amin. Amin sing banter Bapak Ibu. Sing ora amin kira-kira tarian. Mugi sing rawat dalu niki diparingi panjang yuswanipun. Amin. Wadah rezekinipun. Amin. Sehat panjang yuswa wis ngono. Amin. Ngaten Mbak Lucy. Sampeyan iki badhe kula gandhengne. Wah, iki akeh sing ngantri ning mburi. Baik. Niki request penduduk mriki mumpung Pak Camat rawuh. Niki dipun utus berkah teng jumeneng teng panggung sekedhak mawon kersane remen dukuh mriki. Oh ngaten. Request saking panitia ngoten. Oh ngaten nggih siap. Kok yo enek bapakmu munggah le. Siapa itu? Alah sapa Rambah Mat Kosim. Mat Kosim ka aku arep munggah. Lucy kok ayune kaya Manohara. Iya jajal, aku dikira Manohara. So dipadakne Manohara. Pak Camat riyen iki berarti nggih. Monggo niki atas permintaan Bapak Panitia supados suatu kehormatan kepada beliau Bapak Camat nyuwun kapurih jumeneng wonten panggung. Nggih, monggo Pak Camat. Nggih. Piyayine kok gedhe dhuwur.
Mbok mungkin nek piyai ganteng gedhi dhuwur, bojoku kudu tak ijolne, Le. Disapa to, Mbak. Nggih, wilujeng dalu Bapak, salam hormat Pak Camat. Nggih, wilujeng dalu Mbak Lucy. Masyaallah, Ibu Mas nderek. Akbar. Nggih, wilujeng dalu Bapak. Boten. Oh, Ibu pun kula SMS, Ibu lek sare anu kondur mawon. Rumangsaku. Terima kasih. Ingkang belakang Bapak Camat sinten menika? Menika Mbak Lurah, Patran Rejo. Masalah, ya ampun. Dangu mboten pinanggih dos pundi. Oh, lah nggih kula kesupen mereka nolak wayangan ra tau ditimbali. Ingkang wingkang menika? Oh, Pak Kasun. Pak Kasun. Nggih, estu matur sembah nuwun Bapak Camat. Mbok menawi wonten sepatah dua patah kata Kados Bapak. pundi Pak Camat mirsani kados menika masyarakat antusiasnya luar biasa. Luar biasa, masyarakat dukuh tempel. Tempel. Desa Patran Rejo. Saya tadi datangnya agak terlambat Mas Akbar. Mboten napa-napa. Ini sering kebrebek kayaknya Mas Akbar ini. Nggih, kala-kala, Pak. Kolo-kolo. Nanti di Balong Rejo juga kan? Sudah atau belum? Dereng ya? Balong Rejo wis urung ya? Dereng ya? Dereng. Belum, J. Mudah-mudahan nanti ada informasi ke Balong Rejo juga ini. Amin, nggih. Mudah-mudahan Agustus juga ditimbali di kecamatan ya, Pak. Amin. Pakai gampil wae todongi Pak Lurah mawon. Nggih. Pak Kades Balong Rejo ada di sini kan? Oh, Pak Kades Balong Rejo rawuh. Rawuh. Oh, nggih. Ini kompak Kades-kadesnya. Napa diaturi tindak mriki napa? Nggih, monggo mboten napa-napa. Lha niki lho, pun dada-dadan lho lah. Niki kula namung menyampaikan amanah Monggo, Mbak Lurah. dari panitia, Bapak. Nggih, Mbah Lurah. Jiana ya, aku apal aku. Badhe paring dawuh riyen Bapak mungkin. Nggih, matur suwun sanget Mas Dalang Nggih, Akbar, nggih. Mbak Lucy, nggih. Kagem masyarakat Dukuh Tempel, saya mengapresiasi dengan penghargaan yang setinggi-tingginya. Dengan seperti ini berarti nguri-nguri budaya, Nggih, leres. bersih dusun, nyadran, mugi-mugi kajatipun saged dikabulaken. Nggih. Amin. Masyarakat nggih lancar anggene nyambut damel, diparingi kawilujengan, keselamatan. Amin. Nggih. Lan gampang sedayane. Amin. Wonten Mbak Lucy nggih. Pak Camat. Menika bilih berkenan katuran berkahi satu dua lagu mawon duet kalih adik-adik napa kalih kula napa kalih Dek Yovika napa kalih genduk cantik-cantik monggo. Piye Mas Akbar gak kulino nyanyi? Ampun tolos niki nggih napa kalih duet kalih Mbak Lurah nggih saged. Napa Pak Kasun niku nggih? Pak Kasun, saged. ngono, Pak Pak Kasun. Kasun nggih saged. Pak Kasun. Pak Kasun niku duet mesti Mbak Lucy nek Pak Kasun. Heeh. Nggih, Pak Oh Kasun yo. ngeten. Nggih. Nggih, nggih. Bapak napa pun maos mboten napa-napa maca mboten napa-napa. Maca nggih mboten napa-napa Pak Camat. Monggo, maos mboten napa-napa. Nggih. Nggih. Sing saged napa? Pun sagete napa ngaten mawon. Nggih, heeh. Monggo. Nggih napa niki lagune? Campur sari. Campur sari mboten napa-napa. Dangdut bisa campur Nggih. sari bisa los. Nggih. Nasta bratan iki sembarang lagu. Nggih. Hadroh, penting aja hadroh lho Pak. Hadroh wae pun sore mau. Anu cobi. Napa? Niki lagu lawas tapi. Napa? Mendem kangen. Mendem Saged. kangen. Seiling ra cah? Wonten apa mboten? Genti tak garap, aku digarap kok. Heeh. Campur sari ngene iki. Heeh. Nggih. Mendem Nggih. tangan. Mendem kangen. Golek Oh nggih nggih nggih. tulisan. Ya sik aku tak anu ya tak mbocok krepekan mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Saking lawas sing wis rada lali kok kula. Nggih. Kula garap Pak Kapolsek ganti, kula niki digarap ya. Oh nggih, mboten napa-napa lek duit mboten lali kula lek tulisan kok lali. Sampun? Mendem kangen. Kanca-kanca Lagu ki gayo mendem kangen lho. Esuk mben Mas Akbar yo anu apa gayo lagu napa niku? mendem kawin. Kita mendem pengen nikah ngono lho. Iya. Mendem kawin. Penyanyine sapa penyanyine kayak anu? Penyanyine Yovika. Lah. Sing nabuh aku. Nuas aku. Heru piye? Yo. Sampun? Sampun. Kanca-kanca Oke. musik monggo. Heeh. Hey. Latihan nusa kerjep wes marem hatiku.
kasih. Maksudnya mike penak jenengan iki lho. Napa nih? Mike penak gone jenengan iki gak bengoki sampean. Penak. Lho, niki Bu Fitri to? Nggih, masyaallah. Ibu kula niku, Pak. Nggih, leres. Ibu Nggih, Mas tepang Akbar. kula Mas Akbar. Dawa. Terima kasih Bapak Sambut, nggih. Camat, sampun kersa berkahi Nggih, kula sak amin, kanca amin, mugi amin. tansah sehat. Diparingi kelancaran anggenipun selalu menjalankan tugas. Amin, amin. Niki ya napa? Pak Atur Lurah, nuwun. matur sembah nuwun. Sambut, nggih. Perwakilan sampun nggih. Untuk Pak Matur Lurah suwun dan sanget. Pak Kason kersane tinggal riyen. Oh, nggih. mekaten, nggih. Nggih. Pak Camat bisa Pak duduk. Camat bisa pinara. Terima kasih Pak Camat, monggo. Masya Allah. Dan dereng jenengan dereng. Radim mriki to. Ayo, Mbah. Mbah Lurah. Mbah Lurah Mbah Lurah sapa le asmane? Mbah Lurah. Lho, mosok mboten mangertos. Lah ora tau ditimbali Lho, ya. tanglet no. Mbah Lurah paring asma sinten? Napa? Paring asma sinten, Bapak? Kula namine Sukijo. Diomongi Sukijo. Ngerti ora? Wong tuwek dikejain aku. Ngerti dieling-eling wi Sukijo. Suki piyai becik. Ijo ya apa ya? Ki menika rejeki. Kijo ki selalu bejo. Joy bejo. Rezekine bejo. Selalu oleh rezeki terus bejo. Nggih to Pak Bejo? Nggih. Nek nyandang jakete pun kembaran kali kebaya jenengan lho. Oh iya, masalah kok sambirit ya iki mau. Tarimbit. Sarimbit tak sambirit. Heru meneng jareng njaluk adik. Aku umpama bapakmu iki ngono anakku te piye le? Guyu. Aku nggih Bapak Mbah Lurah nyuwun sewu. Wau Ibu nderek napa mboten? Mboten. Oh mboten halah kleresan mboten napa-napa. Ibu mboten pirsa. Ibu pun sari teng griya. Oh nggih. Niki Mbah Lurah ngersakne napa? Kula ni badhe cekok panjenengan. Oh, wah tekok nyapa kok ndrundeg aku tekok iki. Pediku nek tekone ini rondone kapan? Nggih, badhe taklet napa Mbah Lurah? Namine Lucy. Nggih, empun merem to. Tekok wong ayune kaya ngene kok merem lek ngendika pripun kok kaya Akbar loro iki. Paling tuwekanku nggih katen-katen sepuhku sok kaya ngono. Iya. Akarep tek kanten niku. Iya. Mbah Kijo kanten niku nggih. Endi to dalan? Endi to bolongane. Kok karan Lucy Brahman niku menapa? Lah, karan Lucy Brahman niku merga tiyange nggih gedhe dawa. Sapi niku lak lemu gedhe, punuke neng mburi gedhe kandel. Lah kula lek niku kan sapi. Lah kula lek merga jenenge Brahman nek punuk kula keng mburi ta waune kula pindah teng ngarep. Lucy Brahman lus niku alus isi. Dadi orang yang selalu berisi. Makanya awake lemu ra cilik-cilik. Terus ngaten Mbak Lucy. Nggih. Kula niteni Pak Lurah, Nggih. Pak Lurah nganu seniman niku nek mesti nganggo jeneng kewan, mesti kondang. Iya, Lucy Brahman. Betul. Lucy Brahman. Deni percil. Yo kewan kondang. Dodo kodok. Heeh. Ranto gudel. Ranto gudel sok mben awakmu ya tambahno jeneng to, Lek? Akbar nyambik. Nggih, Pak Lurah pengen tambah jeneng napa mboten? Ora ngajar wong tuwek. Sukijo sapa kanten Pak Ben kondang. Nggih. Piyantone ayu kok karan Lucy Brahman. Nggih, menika napa niku jenenge asma ingkang nyaosi tenger Bapak Dalang sepuh wonten Ponorogo, Nduk. Kowe besok lek dadi sinden tak wenehi tambahan Lucy Brahman. Lah niku diresmikan malih almarhum Bapak Anom Surata, Nduk. Brahman ini tegese gak sapi gaene dibeleh dudu tak artekne Brahmana ben munggah kastane ben dhuwur misuwur asmamu lan gedhi rezekimu. Amin. Ngaten sing mangestoni Bapak Anom Surata sing damelke dalang sepuh Kiyatna Piyayi Ponorogo. Kados mengaten benjing napa wayangan Pak Lurah? Niki mumpung ngeten Mas Akbar nggih di DP napa kula DP riye? Masa kalah karo Pak Kasun. Pak Kasun. Nggih, pun niki Mbah Lurah nyuwun lagu napa? Pun napa? Nek Pak Camat wau mendem kangen iki lagune kangen mawon. Oh, anu pitung bengi rasane aku kudu mateni. Nggih, kangen niku nggih. Jae pun Ini kangen nih. nggih, kangen. Iki pokoke
niku to. Heeh. Ki pokoke kangen terus temane bengi kangen. Ngene lho Akbar iki yo anu Pak apa le Pak Kasun ki yo pinter ya. Request ning pean ki jaluke bintang tamu kok yo Lucy Brahman. Kok ngeten? Nyapa ora kok sing ayu-ayu kae. Mbak Prigel, Mbak sapa kae Niken, Mbak sapa sing nom-nom kae. Ya wis nyepaki ngene-ngene iki. Mbok. Lah aku lek kabeh dicepaki ayu-ayune koyo Mbak Yovika. Mbak Yovika lek sing seneng Mas Akbar, Mas Supri, Mas Santo kuwi lah. Wah, kaya pakmu iki sapa? Oh iya. Wis ora Lucy Brahman ngene iki. Ngaten nggih. Ora ketang pun kolot-kolot ngono. Iki engke anu gendak aku Pak Kosim santri serak nesu kok. Nggih. Nggih. Anu Pak Kason lah kak malah dikir to Pak Kason iki kok ya ditingguti. Jenengan nyuwun lagu napa? Mengke kula kalian panitia mawon. Oh, kali Pak Matosim nggih. Mengke dhewe sampean ndel-ndel. Wedine kok kor karo si Brahman. Mengke lek kula nyanyi dhewe jenengan undur-undur. Piye maksudnya karepe tak uleng-ulengno piye? Oh, berarti Pak Kasun nanti tinggal dulu terus nunggu teman-teman panitia. Pun sakniki satu lagu nggih, bareng nggih untuk Mbah Lurah, nggih. Kangen nggih, wau. Kangen iki aku masih nyanyi bereng-ureng ya. Nggih, dereng. Kakale Mbak Lucy mawon. Iya, terus rasa bawa nggih langsung mawon. Permintaane kuwata sangat spesial Mbah Lurah. Ditayupne napa dijaepongne? Sembarang niki. Oh, tayup. Tayup mawon. Piyai nganjuk jan wis. Mengke aku suwamar nek jaipong terus Mbah Lurah joget kan ya ora sae lho. Nggih, anu piyai sepuh kan alus kasepuhan. Heeh, kasepuhan. Alus niki lagune nyuwun tayup ya, Dik. Iya. Kangen. Mangga? Mangga, kangen, heeh. Buka celok apa kono? Mangga Mas Tris. Ya. Monggo joget alus mawon Mbah Lurah. Nganjuk tempel Ponorogo tulung nganggo blitar masih. Pitung sasi lawase konku ngenteni mau seliramu
sasi awase nggonku ngenteni mung siramu wong ayu sing dadi ati rina wengi mung tansah tak impi-impi ning ati terus aku dateng mati nang kula Bapak Lurah, mugi sehat selalu panjang yuswanipun. Matur nuwun nggih Bapak Lurah, monggo lenggah. Sampun bersih desa napa dereng? Sampun bersih desa napa dereng kelurahan? Oh, mengke tanggal 7 Juli alhamdulillah. Kowe ditimbali? Mboten, selamatan tok kita. Matur nuwun Bapak Lurah. Oh, tayupan. Nggih, ora apa-apa kayeng kok. Oh, alah mboten kula sinden wayang. Kok saged nayup ngeten wae. Alah tenapa kok repot-repote Mbah Lurah masalah. Tenapa kok ngeten-ngeten. Nggih. Matur nuwun. Matur nuwun. Dalem? Oh, kok repot mboten napa-napa. Ini dudu sajake napa kelet lho. Lah sajake gandeng duwite. Mbah Lurah lho ngono ku lho masalah. Lah iya nggale. Tadi majeng mawon Pak Kasem. Pak Kasem iso ndruwedhek pisan. Arep mosok Pak Kasem kok wedi karo si Brahman. Bose tenapa? Wong nggih mboten napa niki bendara saged diparingi bose nggih saged. Pun nggih. Sami mawon. Mungkin iki kula lantaran mriki nggih saged mboten napa-napa kangge cunduk laris salah matur nuwun Mbah Lurah. Repot-repot masalah. Yo luares laris niki diaturne Pak Dalang. Oh nggih masalah bar laris tunggale ndi yo nek jenenge masalah matur nuwun. Ke dhuwit bar di-share-sharene Mbak Lucy iki mesti genah aku ndang entuk judo iki. Lek ben ora ndang ilang colong tunggul meneng. Nggih. Matur nuwun. Atos-atos. Nggih Lucy Brahman dewe Lucy Brahman. Ini wayangan sindene kudu Lucy Brahman. Monggo niki lewat pundi niki? Mriki kula papakne nas masalah. Nah, kok kuandel lek nyawer bener Mbah Lurah masalah. Atos-atos Mbah. Ya. Pak Kasun kalau gilirannya artis kita malam hari ini Pak Kasun. Kowe arep mlayu nang ngendi, Son? Pak Kasun wis ndredeg wetenge mules. Pegangi mic. Kamu wis kondho aku. Tak nyeluk kanca panitia piye. Wis to, nyeluk niki lho kathah ngenten Pak Roni, Mbah Mat Kosim pun siap. Bareng-bareng ya, nyanyi Pak Dalang, anu napa? Mau pelaksana kegiatan sinten? Pelaksana Pak Roni. Niki jenengan Timbali. Siap. Oh, mergo rada angel-angel, Kalian Pak niki kan napa? Panitia kan dari kelembagaan. Oh iya, siap. Kalih Pak RT Jamin, kalih Pak RT Matosim. Oh nggih. Monggo Pak Roni dan Pak RT. Pak RT Janim. Pak RT Jamin. Kalih Pak Matosim minggah sareng-sareng teng panggung mriki nyanyi bersama-sama. Ayo, monggo duduk. Pak Roni. Pak Roni sama Mbah Mat Kosim. Pak Jamin.
Bulan berharga. Mbah ngadeg kok, Mbah. Sik nyepot sandal iki lho. Besok lek tuwa iki panggung ora warung. Teko. Mbah, Mbak Lucy, ngene iki Mbah Matusing mengko jam 1 wis ning pasar neh lho, dodol neh. Oh, engko jam 1 wis ning pasar neh dodol. Mas Dalang. Niki pundi pelaksana? Oh, iki lho kok dereng. Pak Roni ini pundi? Nironi. Ya endi? Metuane Roni. Ora gelem rene tak barne wayangane ni. Ora gelem ngono, arep ngejop aku nangis. Lah iki lho. Ndang to tulung anak. Ora gelem munggah nyawet tak. Wah doa ya Allah. Kon ngambung wong sak RT. Allah. Niki garwane ya perias. Wah estu. Wow. Bendina tanggapane akeh. Wau garwane nak melok hadroh Pak Roni. Garwane Pak Roni melok hadroh sore. Mau ngomong, wis tak sawer bojoku. Nek ora sawer kuwi kewajiban nafkah kok. Ya sawer kudu ndur panggung. Monggo niki wonten pamburtan apa Bapak panitia sedaya? Niki sendok-sendok jumeneng nggih. Rencangi nggih sedaya cah ayu-ayu eman-eman kaya ngono. Tak bisirin. Sampeyan aja anu lho. Ora oleh ngrungokne aku. Ya wis. Kula kalih Pak Roni niki munggih sampean enten keluarga sekandung napa mboten yang tamat njajal. Anu jenengan kalih niki ta? Keluarga sekandung. Anu tunggal ibu sisik bapak. Nggih kok mboten. Neng cuman jenengan kathah gisine. Teko Pak Roni. Teko Pak Roni pas mboke susune entek. Nggih to, kakak adik to. Ayo. Kakak adik iki. Niki kakake niki adike, mesti adine menangan lek ngombe nyuwedot mboke trot. Adike sing pundi? Niku kakangane niki. Heeh. Nggih to? Bener to? Kuwale. Kuwale. Pripun? Ning jenengan adike. Sawen. Wah, wis padha sing disawang ngapane to Roni? Aku pegel ditepur tulung ana aku. Pegel. Juragan panggung lho, juragan panggung. Juragan panggung tenan lek ngenyang sampai aku ora kelambekan aku. Pinter lho ya njukuk panitia kok Pak Roni aku nggumun. Niki kakake napa adike? Sinten Pak Roni? Monggo sampean piye? Wis padha jenengan kakake. Sabarakan. Sabarakan. Oh ya iso dulur kandung sabarakan. Lah, iso no. Wong sakniki lair mrojol metu kembar 5 enek kok. Teko ibuku nang ana ibu. Apa ki Pak Roni lagune karo kanca-kanca sing kompak apa? Engko karep ben dikancani karo sendiri-sendiri. Tak klarifikasi. Apa? Tak klarifikasi ya. Piye piye. Ya napa? Duet bertiga. Saman piye to kok song. Malah madane nang dhuwur panggung. Terus sampean yang tengah kene lho. Lah, jalukane angel tambahi kok tambahi kok nang tengah. Weh. Piye? Sok tahun ngarep pengen temriki melih mboten. Pada. Ya pengen tapi ditambahi separuh harga. Iya, guyu. Nggih, ya napa? Nggih pengen. Saya pengen nggih. Nggih pengen. Mungkin nyan sanjang kalih Mas Akbar. Ya napa? Nggih nyan sanjang. Nek tasik pengen ngoten. Sadar ngoten tok mawon pun. Oh ngeten. Lek kula niku jenenge bintang tamu niku tidak boleh meminta, jadi saya itu harus request nggih ta. Mengke kadung Mas Sabar aku jakan Mbak mengke selerane sanes kula kan pengen suasana lain kados ngaten. Aja bisi-bisi to Pak didelok wong akeh lho. Monggo lagune napa? Ayo lagune apa? Tak klarifikasi. Apa nek? Klarifikasi ya to. Iki kakakku. Oh lagi, oh kakak jenengan. Tunggal sogo. Tunggal sogo. Tunggal gowo. Siji weton. Kok, ya berarti
kok anu lek tunggal gowok niku prangge sak kandung. Sak kandung no. Gowoke siji, sogoke siji. Tapi nak ngawasi kok ora men. Kok gak padha ngono to. Lah, ya padha ya bingung. Ya maksudnya kan jenengan lebih slim langsing bapak niku mesti lek ngombe susu kathah niku. Cara sampean piye? Anu gisine kokean. Sing ndi? Kakake. Mboten Bu. Niki laire tiga niki rendeng. Niki oh alah nggih, disempong banyu. Niki nyuwun request napa? Apa? Ayo kesepakatan berempat. Betul mengke Pak RT biar Pak Tidak mengurangi rasa hormat. Ya, Mbak. Di sini juga ada Bapak Lurah dari Kecamatan Berbek. Alhamdulillah ini satu penghormatan yang sangat luar biasa. Kita mengadakan wayang kulit Ki Dalang Akbar niki sudah 4 kali. Yes. Dan baru kali ini alhamdulillah dari Porpincam juga rawuh. Dan Bapak Kepala Desa di Kecamatan Berbek semua rawuh. Niku jadi ini suatu kehormatan yang sangat luar biasa. Kami sebagai warga Dusun Tempel Daleman bangga dengan keadaan yang seperti ini. Acara seperti ini, semeriah ini berkat dukungan dari warga Tempel Daleman. Tepuk tangan buat warga Tempel Daleman. Dan juga tidak lupa kami juga mengapresiasi kepada teman-teman pemuda yang sangat luar biasa kinerjanya, sehingga alhamdulillah mereka juga berpartisipasi dalam pagelaran wayang malam hari ini ya. Luar biasa. Dan harapan kami adalah mudah-mudahan ke depan lebih baik, lebih meriah. Tidak lupa mudah-mudahan tambah berkah. Alhamdulillah. Amin. Ditambahi donatur. Nggih ditambahi muga-muga tambah neh donature. Iya. Masyaallah. Iya. Nggih. Niki request napa senduk-senduk tadi juga gini Mbak Lucy. Apa neh? Toh, permintaan dari Pak Sabin dorong dituriti, gitu. Wis tak waca mau. Wis tak waca tapi gak digending nih. Yo kan ngunggahne lurah semono kae. Alon to. Yo. Nironi Terus ini tadi juga ada permintaan dari teman-teman pemuda. Lagune apa meng? Podang kuning. Ora Mas. Apa? Sidorondo. Oh Sidorondo. Karo apa ya? Anu gadis Kalimantan. Sampean kok wis roh. Lah wis ngerti wong sing nyanyi mau ki anu bocah cilik ke mau kok yo nyuwun nyanyi sama Mbak Alfia. Kok diduetne karo sindene Mas Akbar ngono. Aku ora iso nyanyi sing nyanyi ben Pak Wo. Pak Wo, Pak Kasul. Nyawer ora rasa nyanyi. Mesakne sindene Mas Akbar ayu-ayu kene. Wis to Mbak Lucy. Sampeyan wis tak paringi mosok dikurang. Ora yo ora apa-apa wong jenengan bos gede sugih. Jatahe sing nang omah. Oh iya. Ayo Pak Kasun apa Pak Kasun? Pak Kasun apa lagune? Sidorondo Pak Wo ini. Gak apal. Repan. Mbak Lucy. Anu. Ikan di dalam kolam Oh, anu. Ikan di dalam kolam. Duangdut. Ikan dalam kolam. Akuarium toh. Piye nek nggawa akuarium? Nek gak apal wis sampean sawet. Oke, siap. Perlu krepean kula betakne HP? Boleh. Oh, boleh. Ayo Dok Cahayu, gilirane sinten? Ayo sapa ikan di dalam kolam? Mbak Lucy. Mboten usah ndamel krepean. Mbak Lucy. Sindan sampeyan mbane kamu sing dipilih Mbak sapa, Mang? Sapa? Sing pundi? Sing dipilih Mas Akbar, Mang. Mbak Yovika. Sing ndi wong? Oh, aku pas gak roh emang. Alah, mosok tak sili kacamata lek ra roh. Aku pas nak guri. Ika lho, Mbak Yovika sing jumeneng. Nggih, Mbak Yovika karo gendok sama niki? Ya, Pak Wo ya. Heeh, Pak Wo. Pak Wo ya. Ora usah nembang elek. Yo. Sing jumeneng Mbak Yovika kalian ndok sapa sandike? Aul. Aulia. Lah sama nyapa? Yo karo aku. Oh, iya. Monggo. Duan apa tambah jeng niki? Boleh yang bisa. Napa ikan dalam kolam. Yo, duet karo Bu Lucy. Yo, dikancani kan niki piyayi 4 dadi 1. Ya. Lah sing kamu apa Sidorondo? Sidorondo kok sengko. Kok tanyane wis tanyane. Pak Kosim aku nyanyi. Ya, siap. Sem. Wis Pak Kosim wis gak kalah iki. Pokoke semesen karo aku Mbak Lucy. Dik sepurane ya bae Dik. Galegol koyo ngene. Wis ben ra apa-apa Dek turu Dek wis. Ora tau Mbak nyanyi Mbak. Ayo ikan dalam kolam. Ya, Mas Tris. Akuarium. Yo. Cek monggo jajal nadane Mas. Jajal nadane. Bila ingin melihat ketok Pak Wo. Iki jajal lho. Oh jajal. Sik nadane aja dhuwur-dhuwur. Lanang berarti nada lanang seberapa? Ada lanang iki monggo.
Magadir. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, Asik. tenangkan dulu airnya, dimedingkan saja. Ganti. Nanti gawane lagu omongi ora. Pak Dinar nyawang Mbak Yovika. Buka son. Ayo. Iki kadung nadane cowok. Cowok ora apa-apa. Nah. Cewek. Bila mata tertuju pada Asik. gadis pendiam, senengane dibisi caranya tak sama menggoda janda linja. Apa ya caranya? Yo, Sapa? aku dah. Oke. ganti Pak Lusi. Nyawer. Ganti sampean. Sudah niki sudah rali. Wes rale ojo oke. Yo. Oke. Asik joget Pak Roni. Astaga. Sudah. Lah ya Sido Rondo. Sido Rondo cang. Heeh. Oh nyawere urunan. Iya. Wes tenang apa? Jaluke oke. Nyawere urunan. Semua ditanggung oleh ketua panitia. Iya. Kene munggah kan manut tuh, Mas. Iya, tapi aja nangis lho ya nek nanggap. Mas Akbar. Mbak Lucy. Nangis sama tahun Kowe yo gak trimo. Dalam? Jadi akhirnya adike diceluk kon munggah. Tapi engko sing nyawer kon. Oh iya, oke siap bos. Campur sari. Ayo Mas. Sido Rondo. Nggih, matur nuwun Pak Kasun, Pak Matosim, heeh, Pak RT, heeh. Ditung wong 6 wong 7 piye? Bawa teko. Piye mu wis kok ngisor Mas tak tanggunge ngono. Iya. Iya, teh uwel-uwelan kaya ngono mah. Ayo Pak Kosim arep mundur-mundur nang ndi we? Aku kowe jatahmu lek mau mesen aku kaya mbuh iki. 4 mo 6. Delekno sandale Pak Kosim. Itu. Nek ngitung jitek loro. Lah wong laku pesen iki aku jane arep duet karo Mbak Lucy. Oh iya duet. Nek ngene kon ora sida duet. Ora apa-apa malah bareng-bareng malah kompak. Ora apa-apa, dicepaki sing ayu-ayu. Heeh. Piye? Bingung ora rata? Ceblok niku lho 50.000 tak colong niku. Ah, moh. Ngamoh. Kowe terkalah dadi kadik apa dadi kalah-kalahan ya. Pun mriku, heeh. Oke, Mas. Walah, ngene ditung sik to ning ngisor ya. Anu, iki Mbak Kosim Malah delon tok kaya wong remi lho delon. Lah iya. Ngono ku to. Mbak Kosim pilih sing tuwek. Laris. Jan. Masalah ya. Laris. Ponakane dhewe rada akeh. Matur nuwun ya Dek Kosim. Masalah muga-muga seger waras Dek Kosim. Makasih Bos Roni. Bos Roni matur nuwun. Lho, aku ora jerene wis. Kuwi jatahe kuwi ya. Nggih, Mas Roni matur nuwun. Lah nyapa lho kok repot-repot ya Allah. Isin aku. Pak Lucy istirahat dulu. Nggih, matur nuwun. Langsung bertiga pesek Sinta, Mbak Trisha. Ayo spotnya Cok. Terakhir, yo.
Selamat malam Sri Pesek. Selamat malam. Selamat malam Sinta. Selamat malam. Selamat malam Beatrice. Selamat malam. Minangkani pamundhut go penutup ning limbukan ya. Nggih. Podang kuning. Dicicil podang kuning, Mohon izin mengke bibar niki tasik satu lagu dari Nduk Alia sapa mau sing badhe duet lagu dangdut. Nggih. P apa no saking dalem. Ya wis ya, Podang kuning yuk bertiga langsung mawon,
gedeg ati kepranan ora manduk atiku sang saya gedeg rasanan setia kulit pembedo. Siapa satu lagi tadi siapa? Anu niki saking anu mbake dikancani, Nduk. Anu saking pundi sapa, Nduk? Sapa mah jenenge? Akila. Ayo naik. Lagune Gadis Kalimantan. Langsung mawon napa dikancani all artis mboten napa-napa. Nggih. Iki asli saka kene mau nyanyi kur nyanyi sak lagu. Kamu kelas berapa? 6. Oh, kelas 6 SD. Mbak iki sapa sing nemeni? Satu lagi? Oh, sendiri. Oh, sendiri mawon. Nggih. Arep duet kali Mbak Lucy. Ya, monggo. Yuk.